Kebo Giro. Mangga Om Budi. Ugi Pak Heri, ya wong loro jumeneng. Mangga Om Budi karo Pak Heri Kardi Laras Tandra Dewi Kalindra video syuting asik. Dane katresnan asik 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 jojo jiwa Kardi Laras kaya manten. Mas Budi Basecamp. Hey, hey Bu. Biyen aku lak wis kandha jroning bebrayan kebaik panggoda panase bebasan wanci kanggo tanpa obor beteng dedeng kangge rasa. Kaya wong kelangan beto gelek-gelek wekasane murung. Tak semet bareng sliramu mbok aja lali janji prasetyaku.
wong kelangan beto delek-delek wekasane urung Ae ae ae. Tung kena kentung. Tung kena kentung. bablas ke tembang kangen Tak semen terus liramu. Kok aja lali janji tresnaku kang satuku tetep tulus ngrangkani wayah wengi mesra uwis-uwis banyu kang tumetes dadi seksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung nggonku uripku yen ora ana siramu Sumilire angin tansah tutup rasa kang tak ambek akeh loro liwat tembang kangen kok bisa dadi tombol iki andang lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu rasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnamu sliramu ora bakal ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti sak tenane ngenteni baline eno manise semu liwat tembang kangen iki wujud kados nangku Senaringan Tardi Laras Sandra Dewi Sasusa Kara Linda Widya Soteng wayah wengi kang mesra uwis-uwis Wis Pak banyu kang tumetes dadi seksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung nggonku uripku yen ora ana sliramu Sumilire angin tansah dutan ngapa rasa kang tak Tardi Laras Jos lewat tembang kangen kok bisa dadi Mas Rin bapak sendang suka kuning agem Pak Heri Bedro Waduh, waduh.
titip tresno apa pancen sliramu Hati laras jos. lewat tembang Ya, aku sih berat. kangen aku titip sayang tresnamu sliramu ora ilang. Apa lali, apa pancen wis ngerti satenane aku manasa satenane nganteni balene etamu Putra Kuning. timbang tembang kangen iki wujud katresnanku. Sak derek lok. Mangga. Mangga. Apa
Gondrong mania ingkang wonten dalem sugeng midhangetaken. Waduh. Gondrong nek kereok. Yen sinawat ana netra sapa wonge sing ora natang pranta janur kuning lekuk-lekuk sapa wonge sing ora natang uyuh rasa tresno rina wengi nanging aku ora bisa duweni kadang kates teti jambi setetes tresno kanggo tombo ati memujiku wong ayu muga sliramu ora bakal lali nadyan sawindu tresnamu bakal tak tunggu. Tresno iki ora mendong saya suwe malah tambah nyiksa kuwatan kowe rambandeng ake nadyan aku wong ora duwe. Yen sinawat ana netra sapa wonge sing ora antang pranta janur kuning lekuk-lekuk sapa wonge sing ora antang uyuh rasa tresno rina wengi nanging aku ora bisa duweni janur dadi asa tetes tresno kanggo tombo ati. Mas Badut Pamujiku wong ayu muga sliramu ora bakal lali nadyan sawindu tresnamu bakal tak tunggu. ae yo Tresno iki ora mendong saya suwe malah tambah nyiksa
Dewi Sound System. Kantun Mas Bedut ingkang wonten pojok sugeng midhangetaken sinambi makani pitik mugi ganteng joget
Black cokek mania loro kali samin sugeng nidangetaken
Ya, pring kuning. Ya, karo gedhong anake gak apa-apa. Apa sliramu ra pirsa jroning ati isih ana tresno apa sliramu ra krasa yen kalengku tanpa upama tanggal 19 sasi telu gawe bingung rasane atiku yen ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong ayu Pring kuning dadi seksi ana cedak desa Purwosari apa sing kamu ra ngerti yen pring kuning gawe kangane ati Apa sliramu ra pirsa jroning ati isih ana tresno apa sliramu ra krasa yen kangenku tanpa upama tanggal 19 sasi gawe kangen rasane atiku yen bengi ra bisa turu tansah kelingan sliramu wong ayu khusus kanggo Bu Ayu. Pring kuning dadi seksi ana cedak desa Purwosari
Yo. Lari Bromo tetap semangat. Merah berani. Sip. Ya. Yo. Ayo. Jumati, mangga benar niki para Kartomania. Tardi laras. Yo, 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 ayo ikan ya. Oh, lupuh baik, patut kita wek gaul. Iku paribasane, atene bang rame. Mbak Ananya tetepan sih, cewek gaul. Yo, Mas Sumati, kudu selalu mewakili Polo Kartomania. Ya,
bareng ngaturi. Ya, aja. Ah. Mbak Mania, Brigjen Dalu. Pak Dipur Krandon punya Brigjen Dalu. Konco-konco pojok mania, Mas Supik, Mas Parjo, Brigjen Dalu. Ya, ayo yo. So, satu jiwa digoyang. Pekonang mania ya Mas Gondrong. Waya wengi udan krimis ra wis banyu kang tumedes dadi nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku sumung jroning uripku yen ora sliramu sumilire angin tansah ngedagalku rasa kang tak liwat tembang kae moga bisa tombo kangen niki nandang kuyung rino wengi yo ngombaan mania digoyang Om Bojangan no. wangsan sembuh ayo Mas Jiko Pak Depoina yo mania tapi jiwa titip tresno apa pancen siraku sesak rasa aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa apa lali apa pancen wis ngerti sakjanane aku ngenteni paline enta manise esemu liwat tembang kangen iki wujud katresnanku Kabeh konco-konco mania. Ayo saking ombaan saya saking pancing lamulan dadi sedaya mania. Sing penting ayo padha seneng pokoke joget. Waya wengi udan krimis ra wis banyu kang tumedes dadi nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora sliramu sumilire angin Ki Pak Dekliwon ya teko rai. Saka Bromo lari Bromo Pak Dekliwon teko iki. liwat tembang kangen moga bisa dadi tombo kangen iki nandang kuyung rino wengi yo Bromo digoyang cara dilas ceria Merpati FM sayang
Ucul. Bebek mania. Sekowo mania alias bebek mania. Ya. Iya. Iki yang merah-merah satu jiwa lari Bromo menyatu dengan ngombaan mana ki Munaroh ya Munaroh bro ya ya sip puter engko ya gimana ngombaan sip ya ya bekonang mania Mas Gondrong ya Pak Debriwo Suku mania ya asik
Bondo kampung. Ki saking Sumbu Mania. Sip. Ya. Yo. Aman ke daerah, aman ke wilayah. Sepenting aman tertib. Kabeh seneng-seneng terhibur. Ya. Ngombaan saiki Bromo Sipo Gidus. Satu jiwa digoyang ngombaan mania wangsan sembuh bengkonan punya Bromo Sanara sedayu ya tandangan iklan tanda rondo kampung aja wakaya ayo kanca apa aja pada lemban sing takun kampungi aman nyata saiki wancine sing padha turu wancine saiki wancine sing padha turu wancine ya. Saiki ngepasi karo rombongan saka ngombaan mania iki. Gundul-gundul pacul. Heeh.